Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipuntepangaken nami kula Helena Flanuratinari Azra saking kelas 12 manajemen perkantoran kalih nomor absen 18. Ing dinten iki kula ajeng maosaken cerita cekak judulipun Wedhus Pinter. Ing sawijining dina Paidi ditugasake ibu kanggo ngangon wedhus. Nalika tekan sawah, Paidi lungguh ing gubuk cilik lan malah turu meremelek. Ora suwi wedhuse lelungan dhewe ana sing mlebu kebune warga. Nalika Paidi tangi, dheweke kaget amarga weruh wedhuse wis ora ana. "Loh, wedhusku ning ndi?" Paidi mlayu-mlayu goleki wedhuse. Tiba-tiba enek wong kampung bengok, "Paidi, wedhusmu mangan kolku." Paidi langsung mlayu nyedak sambil guyu. "Wong kole enak kok, wedhusku yo ngerti panganan sing premium." Wong kampung mung geleng-geleng, dene Paidi nggendong wedhuse bali sambil ngomel, "Wedhus, nek mangan kul premium bayar dhewe ya." Mekanten cerita menika senajan prasaja mugi saged ndadosaken panjenengan mesem lan remen. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.